Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Rete, Omai Pak Kadi. Bah, pasik nopo bah? Ya guyu. Abah Kadi. Loh, resik iki. Bek. Bek. Resik-resik. Resik-resik. Kok ning kono lho. Bubutono. Heeh. Jeliwat. Heeh. Mosok. Nek lar. Tak wangi. Tak wangi. Tak wangi. Pe tak wangi, Pe. Tak wangi. Wangi cecer resik-resik iki. Wah, loro ya. Kena apa? Kena apa ya? Kena apa? Nah, kayak jimok nang iki. Reno. Wis sak di ya. Bang. Bang. Arep bodok. Lah mendak dijebuti lo ya. Ya, sepek. Iya masih liwat intan. Hah? Tinggal liwat intan jare. Apa apik? Oh ya. Kemotok loh. Lah Yuwi berarti cakati semut ya, Bang. Awak deh. Ya. Arep udan meh. Juget to, Sek. Juget to. Juget. Rambutnya ndekan kok sita semir ya? Kok rupanya wis enek putih. Oh iya. Juga tuh ya. Jingklong tok. Endi? Kapan? Mosok. Wah. Ipe. Apa? Masa sakniki? Yo udan meh. Ada 3 dolanan. Gitu kan. Masak apa, Mobe? Masak apa? Saman masak apa? Masak apa? Jangan apa? Diteri ya. Diteri. Ini apa? Ini sedap ya?
Kates. Oh, kompon. Kita susu. Cek, wih lo. Cek to. Barang ya. Mbok de lo. Ojo banter-banter cek ngeneki cek. Cek. Ojo banter-banter. Ngeneki kok enek banyune. Ideke wae. Nanti Pak D. NB. Angel iki kete. Bersih. Apa Mbak De? Apa? Tak terne Mbak De. Tak terne yo. Terus resiki. Diresiki terus. Oh. Turu. Culut neng mahetan kok. Ya turu kono biasane. Tak turune Mbak De, maneman Mbak De. Mambengi. Endinge bengi. Budal jam 12 Mbak De. Oh. Golek apa Mbak De? Ndok. Apa kasine? Oh enak Mbak De. Runtas karo teligu arun. Poh sakmono kae. Ndoke piro Mbak De engko? Enggak enak. Jere ra enak loh. Beh, ngonyak iki udah ra enak. Amis. Beh, kemuanyak men to. Kemuanyak amis pakan wedhus jere, beh. Oh, cah. Ra ngerti. Tantani kene nduk ya. Timbang mlaku Mbak De. Oh. Ngelokne nduk, Mbak De golek wis pakan wedhus. Amis cah. Semuanya apa? Wes motok sesuk neh yo. Sesuk neh tak wangi. Sesuk neh. Wes. Somotok. Oh. Kas mute. Iso sik iso kono. Iso. Cece iso bar resik-resik. Hasile iki lho hasile. Urung mari sawo motok. Aku teko lah wangi mocak ithik. Abah. Bik kira tak sik nopo, Bah? Beh, masak enak-enak aja iki. Abah kati. Mbak Lala pun budal apa, Bah? Oh, udah dewi dalu budale. Jam 12 kok. Dalu kok, nyam teng kertas. Oh. Bek, masak apa? Masak opah. Beh, enak iki goreng opah e. Pak iwak tuku ndi, Bek? Goreng opak. Apa? Hah? Sambel?
Zaman biyen ning goreng ngene iki Pik arep bodho. Saiki ora usum Pik yo. Beh. Saiki modele roti kok. Oh. Jadi mending masakan biyen ya, Pik yo. Di bunyi kayak lalai budal Pik. Kerja terbang rono. Pamitan sampean samian ndeknane kae lho, bengi-bengi ki lho. Pamit sampean kerja ning ndi ngene? Bungi to kae. Tengah 12 ya. Teko omah ini beduk kok. Oh. Nduk. Beh. Urung. Pikiran kurang ngopak kan. Pak Iwak. Wes ya. Jadi lo. Apa wing liwat kan? Lengon kene. Lengo? Beh, kok iso? Ijek mah kowe. Tepung. Ser butuh tepung mah kowe enek tepung Pik, masak mah tepung. Tepung apa-apa ya omah jan. Sesuk-sesuk iso masak apa. Apa to? Gini. Janto Pak Pik. Hati Pak Empuk apa? Ya ini deh. Artinya apa bang gunanya Pak? Dipangan ing lawuh Pik yo. Ora slametan to Pik? Enggak selamatan to? Yo pulang balik sak aku. Kowe ora pano Pak? Enggak Pik, engko tak rene Pik. Ya Pik. Sepil.